Kodam tuju diponegoro. Ingsun tampa sira ngunjake sembah pangabekti ora luwih puja pangestu ningsun sira tampani Kakang. Sanget dalem pundi sinuwun? Sumunuga nimbok ratu padha becik marakira ana ngersane ingsun kene. Pangestu dalem nyaosaken sembah pangabekti sinuwun. Iya. Nini Ratu Kambang.
Endi kadang-kadang ngira ora nderek pisowanan ana ngersaning sun kene. Nyuwun pangapunten dalem Rama. Iya. Bilih pasowanan dinten menika sesarengan kalian sinau. Ibu sampun marengaken bilih sedaya para kadang boten nderek pisowanan Rama. Ingsun mangayu bagya dene para kadang ngira nengenake nggoning padha sinau. Nimbok Ratu. Aja nganti putraning sun ing kono manut grubyuk kang ora becik gedadehane. Dene bab ananing pisowanan iki ora liya kewajibaning para narapraja Nimba Ratu. Mila nalika semanten ingkang putra nyuwun priksa. Iya. Kula menika nderek pisowanan menapa sinau Ibu. Lajeng kula ngendikani, iya yen pancen ora bebarengan sinau, becike kowe nderek sowan, awit kowe putraning ratu, kudu mangerti tata caraning olah kaprajan. Nanging rehning kowe kabeh isih sinau lan bebarengan, mulane kowe ya kudu ngestokake anggonmu sinau ya, Nger. Lan sira Ratu Kambang ora melu sinau, kena ngapa nderek pisowanan? Oh, mila menawi ingkang putra setunggal menika pancen angel sinuwun. Dalem kepengin sumerep menapa wonten prajurit utawi narapraja ingkang enggal Rama. Kula mireng menawi Rama dawuh upadi prajurit-prajurit ingkang pengpengan Rama. Iya, Nini Ratu, ingsun meh kesupen. Kakang Patih, Wonosalam, Kula pisowanan kang kepungkur. Sira ingsun dawuh apa wis sira tindakake Kakang Patih? munjuk ngarsa dalan sinuwun. Iya. Para narapraja panggalaning prajurit tansah ngupadi prajurit minangka ngleksanani pamundhutipun ing sinuwun. Nanging ngantos bludake alun-alun peksa dereng wonten ingkang nacoke penggalipun ing sinuwun. Ingsun ora ngersake bab cacahing prajurit kang wigati. Ora liya kawegigane lan kasektene Kakang Patih. Saiki bupati kang kapatah nganake pacoban coba matur ning ngarsane Sinuwun. Sendika Retyanapati. Sembah sungkem kula kunjuk ngersa dalem sini. Iya, Abdi dalem kula bupati ingkang kapatah ngwontenaken pacoban. Ngaturaken pelaburan bilih nem-neman ingkang lebeti prajurit. Dereng wonten ingkang ketingal prigel olah kedamel menapa malih sekti sinu. tetela. Apa sira nyebar para narapraja medhening marang tamtama supaya antuk nom-noman kang pinunjuk? Ingkang ngabdi dereng nampi dawuh, mila yen namung wontenaken pacoban wonten kagungan dalan alun-alun. Kakang Patih, kaya wis ingsun dawuhake nalika pisowanan kang kepungkur, supaya kahanan ing Demak enggal wuwuh prajurite Kakang Patih. Nyadong deduga ing Sinuwun. Iya, Bab ngupadi nem-neman ingkang linangkung menika badhe kula tindakaken. Mbok bilih ing mangke mboten wonten nem-neman ingkang pinunjul wonten ing pacoban menika Sinuwun. yen mengkono mesti kesuwen Kakang Patih. Lan tangeh lamun menawa ana salah siwijining nom-noman kang sekti njur mamerake ngumumake yen ora salah siwijining narapraja medhune tamtama gelem nekani ana papan pedunungane Kakang. Menawi mekaten samenika badhe kula dawuhaken amrih nyebar narapraja ngupadi neneman ingkang linangkung Sinuwun. Iya. Aja nganti kesuwen Kakang Patih ing Demak mbutake wong kang kena pinitaya Kakang. Mekaten. Bupati, tumenggung kula saiki disebar niti priksa ing padisan utawa ing ngendi wae wilayah Praja Demak perlu ngupadi nom-noman kang pinunjul. Sendika Retyanapati. Bupati Yuda Pamenang badhe nindakaken dawuh. Semanten ugi kula temenggung Surayuda badhe nindakaken dawuh dalem kena Pak. Iya. Cukup Kakang Patih sajengkaring ingsun parengake bubarke pisowanan iki Kakang Patih. Panestakaken dawuh ayo Cok dalan Cok. Laku ki ngaku jenujang-unjang kok kuwi. Kuwi ana apa kok paten krenggos kowe nganti kaya dioyak-oyak karo kewan galak. Angger wayah tengangi padha agage mulih. Yurse megawe ning sawah apa ya mulih kok. Endang matura nggih. Aneh. Nyageng niku aneh. Aneh piye? Lah wong srengenge pundung dhuwur leres kok mbon angsal mulih niku pripun? Lah wong kowe ki nek matur kok mesti tremungan kaya kono. Ora ana
Srengenge iki sapa ngisor? Mesti nang dhuwur. Nang ngisor nek total pitik. Tremongan. Terus meng padha arep mangan ta kuwi ya ta? Anjur momonganmu nang ndi saiki? Nggih, sinten? Gus Karepet ngoten lho. Weh, ngenteni Gus Karepet mbok 3 dinten 3 dalu, kiat mawon mboten klepetan napa-napa. Ah ya wong liwat saking lek ngoyak-oyak ngejamu le wetengku selak ngelih. Ah, wong nyatane kowe nek donekke kaliren ming emoh. Wong kowe wong loro ki malah aneh. Sing momong karo sing dimong malah kosok balen. Sing momong padha ora betah ngelih. Sing dimong betah ngelih ra jamak. Oh, Nyai Ageng, mila kula kalih Bungkur niku mulih dhisik niku mangke nek pun nyarap. Lah niku rak bali malih momong Gus Karepet. Kowe kuwi ora ana liya sing tak omongke kok mung pangan wae to nggih. Ora. Dadi nek ngono momonganmu ora tak aturi kondur. Malah njur saiki kowe ming karepmu dhewe ora mikir to. Kliwat saking Nyageng lek kula ngejak mulih niku malah sajake ngusuhe kalih kula. Ngusuh piye? Kowe nek pancen arep bali ndang bali ya kono aku ora utuh tak tutke cobi nyerikke mboten. Iya pancen bener. Momonganmu krebet kuwi bocah sing beda karo liya-liyane kok. Panggih panggah, anggere wis turut kali, turut alas. Wis ora mikir ngelak-ngelih. Dheweke iki pancen gedhe prihatine kok. Mula kanggone nom-noman sak tingkir kene ya ora ana sing madani karo momonganmu kuwi. Angge leres Nyai Ageng ngoten niku. Kalih malih Nyai Ageng niku nggih mboten luput le maringi julukan asma Gus Karepet niku Joko Tingkir. Pancen bener nggih. Sing dinarani kacang ora ninggalan dalan. Jaman ramane rak ya gentur tapane mempeng to. Napa nggih, Nyai? Pancen ya bener. Adi Kebo Kenanga ya Kyai Pengging kuwi sing nurunake krebet. Ki pancen wong dudu sebaine. Ngono, sak sedulur ya. Iki pancen gedhekake marang tapane gentur ketapa ngono dheweke kuwi. Mula sak sedane Adi Pengging, iki njur sik tingkir tak openi. Ngono tak emong kaya anakku dhewe ben supaya dadi bocah sing pinunjul. Aja ta? Lho, Halo, ala malah salib dhewe kae to iki. Karepet, ana apa to kowe kuwi lho, ha? Oleh kerenggosan kuwi, kene nggo kene, ngasokke awake dhisik kene. Gus majeng mawon, mula niku nek pun krasa ngelih niku mbok mulih wau-wau. Majeng-majeng midak aku ngelih-ngelih. Ana apa ta, Le? Kene nggo kene dhisik. Inggih, Ibu, kula nyuwun pangapunten, Ibu. Nembe kemawon kula menika sumerep kawontenan ingkang aneh-aneh, Ibu. Nanane piye, nggih? Nalika kula nyabrang wonten lepen, Ibu, dumadakan wonten priyantun ingkang ageng inggil, agemanipun sarwa wulung. Priyantun menika lajeng paring dawuh dhateng kula, Ibu. Amrih kula enggal-enggal swita dhateng negari Demak, awit Demak mbetahaken tenaganing para muda, Ibu. Lah wong kuwi sapa? Apa kowe ora takon? Sapa jenenge lan ngendi papan dununge to, Le? Nembe kemawon kula badhe nyuwun prisa, sinten priyantun menika, Ibu? Kok lajeng ical mboten kantenan. Lan kula rumaos ajri, Ibu, saicalipun priyantun menika, Ibu. Den ya nggih. Oh, yang ngono kuwi sawijine wangsit. Kowe wangsit, Ngger, Tingkir. Aduh, bojo kemayangan, Ngger, kowe antuk wangsit. Yen priyantune gagah gedhe dhuwur lan menganggo sarwa wulung, apa iya kowe Kanjeng Sunan Kalijaga? Tak kira iya, Ngger, Kanjeng Sunan Kalijaga. Ya wis, yen ngono kowe enggal-enggal swita menyang Praja Demak ya, Ngger, ya. Suwita dhateng negari Demak. Kula dereng ngertos merginipun, Ibu. Lan kados pundi caranipun ing mangke yen kula swita, Ibu? Ngene, Tingkir. Aku rak duwe sedulur enom, ya kuwi kang swita ing Praja Demak, dadi Lurah Suranata, asmane Ki Ganjur. Kowe tak pasrahake menyang pamanmu Ki Ganjur kuwi. Mengko mestine bakal dipernahake kowe karo pamanmu kuwi, Le. Yen mekaten kleresan, Ibu. Nanging kados pundi anggen kula badhe matur dhateng Paman Ganjur, Ibu? Lah ben diderekke karo sik panggah-panggih kuwi to. Oh, nggih. Nek pamanmu Ganjur wis ngerti marang wong loro kuwi. Panggah-panggih. Kula derekno lan pasrahno ya ning ngersane. oh ngaten iki. Ayo nggih. Ayo bawa sangu sing rada akeh. Ora semelang kok njupuk kono wis tak tepaki. Nggih.
Suranatan. Loh, iki Lurah Suranatan malah nggawa bocah nom-noman. Inggih Kanjeng Bupati, menika anak kepenaan kula, putranipun Mbak Yunya Ageng Tingkir, ingkang nembe kemawon dhateng sang Tingkir. Malah menawi wonten kepareng dalem Kanjeng Sultan, badhe nderek ngabdi dhateng Praja Demak, Kanjeng. No, kuwi ning arep nderek ngabdi apa arep ngleboni dadi prajurit, ha? Inggih, menawi kepareng badhe nglebeti dados prajurit. Oh. Dene menawi mboten kepareng, inggih nderek dados abdi dalem kapatah menapa kemawon sendika nglampahi gitu mengko. Nek dadi prajurit isih kena men. Lah napa ya bisa dedeke ora kaya dedeking prajurit. Kalusen nek dadi prajurit. Maneman bagus sih. Cah desa Tingkir kok bagus. Kuwi anakmu tenan kok, Ki Ganjur. Inggih gitu menggung. Sinaosa mekaten menapa kemawon nderek uger saged dados abdi dalem wonten Praja Demak. Ra iya to, Nger, Tingkir? Inggih, Paman. Dipun gawe menapa kemawon saged kok. Kene Nger. Tingkir. Aja ana ngono. Kuwi mengko kanggo tedhak sang loka. Kene, minggir kene. Aja ning dalan to, Nger. Nggih, sampun wonten mriki kemawon, Paman. Aja entukno kono ki Lurah Ganjur. Kuwi mengko kagem tedhak ingkang sinuwun. Kae, ingkang sinuwun wis rawuh. Kono, minggir sawetane grubang kono. Kene, Nger. Piye punamu ki kepiye digaret kok wetan. Lho. Ana bocah nonoman cukat trampil mlumpat blumbang semono ambane kanthi mungkur. Sapa Kakang Patih? Dalem dari nate sumerep nemen-neman menika sih. Bupati Yudha Pamena, sapa bocah nonoman sing pinter mlumpat blumbang kanthi mungkur kuwi? Menika anak kepenakanipun Lurah Suranata Kyonopati. Kakang Patih, ingsun keperanan Kakang Patih. Coba timbalono supaya ngadep ana ngarep aku kene, Kakang. Ki Ganjur, kuwi punakmu kon maju, didhawuhi sowan ngono kok. Inggih gitu menggung. Ayo Nger, sowan. Nyembah. Inggih, Dodok. Sinuwun. Menika anak kepenakan dalem saking dusun Tingkir badhe nderek suwita dhateng Praja Demak sinuwun. Bener ku arep suwita ning Demak? Inggih, sinuwun. Dalem kepengin suwita wonten negari Demak sinuwun. Aku keperanan karo kowe. Ya, jenengmu sapa? Joko Tingkir sinuwun. Tingkir? Inggih. Coba, aku kepengin sumurup. Kaya ngapa kowe? Mlumpat pisan neh kaya mau. Inggih, sendika. Bisa? Ya. Memper. Kakang Patih, tetelo marem rasaning penggaliku. Pantes iki dadi prajurit ana ing Demak Kakang Patih. Nanging sadurunge aku kepengin nyoba marang kakiyasan bocah kuwi. Mula sesuk kapinujon aku arep bedah pikat. Supaya dawono bocah kuwi nderek karo aku ya. lho nggih, sendika sinuwun. Joko Tingkir. Wo, sesuk kowe kepareng nderek iki sinuwun bedak pikat ya. Sendika ngestokaken dawuh Kyonopati. Wis, saiki toto-toto tedhak ing Suranatan. Ayo, Cok, monggo sinuwun kula dherekaken. Iya, Kakang Patih. Aja lali Kakang Patih. Supaya nderek temenan ya Kakang Patih. Sampun panci siang mekaten. Dereng wonten satu kewan ingkang saged kecepeng nggih Rama. Nini Putri. Mula sok meneh yen Rama tindak bedah pikat. Kowe ora perlu melu. Satu kewan padha wedi. Menapa inggih Rama? Tiang satu kewan kok ajri kalian satunggiling wanita Rama? Lah ya kowe ora ngrumangsani. Kadang-kadang musuh ana kraton. Lah kowe kok malah ndarek aku.
Adalem kepengin saged mbebedak Rama. Kula mireng pawartos menawi Rama kagungan prajurit enggal Rama. Lah menika dipun cobi Rama. Bocah iki. Iya pancen nyata aku nyatarep nyoba kabiasane. Kakang Patih, kepiye iki? Wong semunake nyekel macan siji ora bisa merantasi gawe Kakang Patih. Lah menika prajurit enggal kok namung kendel kemawon to Pak Patih? Prajurit enggal menika dipun cobi amrih nyepeng simo nggih Pak Patih. Kakang Patih, coba timbalana tingkir supaya ngadep ana ngarep aku kene. Mas tak dawuh. Joko Tingkir. Rene sowan ingkang sinuwun ngandikane. Iye, sendika. Enggal-enggal cekelen macan kaya tingkir, syukur kecekel urip-uripan, dene cekel mati ora dadi ngopo. Sebab ing kono tumunggung yuda pamenang wae ora bisa merantasi gawe ya tingkir. Sendika sinuwun. Menawi dawuh dalem dikakaken nyepeng gesang, badhe kula cepeng tanpa didamel sih. Iya. Apa bisa kowe ya? Aja kumewah Joko Tingkir. Mbok menawi saged nyuwun pangestu Kinopati. Iya ngati-ati ya tingkir. Dipun cepeng malah dipun bopong kalian pun Joko Tingkir Rama. Iya aku percaya. Kakang Wonosalam. Kula tetelo. Tingkir bisa nyekel macan tanpa nganggo gegaman malah saiki dibopong Kakang. nggih. Pitados kula sakmenika sinuwun. Tingkir Kula sinuwun. mergo saka marem lan bunge atiku kowe bisa nyekel macan tanpa nganggo gegaman. Ora liya kowe bakal tak wisuda, tak paringi kelungguhan dadi luraing tamtama ning Praja Demak ya Tingkir. Prayogi sanget Rama, prajurit ingkang pinunjul menika Rama. Iya. Kakang Patih, ayo derena kundur ana ing Demak Kakang. Pamestiraken dawuh kok mundur dados. Priyantunipun mboten purun sowan. Lho, ora gelem sowan priye? Wong tak timbali. Kowe ora matur yen aku sing dawuh, yo Mbah. Priye to kowe tak utus kok ora merantasi? Hara, malah guyang-guyu. Iki ora guyon lho, Byong Ban. Tenan. Panjenengan ki nek kagol mesti njuk duka-duka. Sampun kuatos, Gusti. Tiyangipun sampun wonten mriku lah menika aling-aling konten panjenengan timbali to wong badhe manjing wonten Taman Ajrih, Taman Keputren. Lho, wong tak timbali supaya sowan Rebo. Panjenengan timbali piyambak wong Ajrih kok piyantunipun. Padha wae to, yen aku mara gawe lingsemku, ngerti ora? Ayo ditimbali. Nggih. Wong meng maksuwe kok ya dadak utusan. Piyantunipun sampun sowan. Ya ngemban ki. Saiki bareng wis diwisuda dadi luraing Tamtama, terus angka ya yo ditimbali wae ora gelem-gelem sowan ora.
Mundhak angkuh apa mundhak anggak? Nyuwun pangapunten Sumoratu. Sinten ingkang angkuh menika? Inggih panjenengan menika. Ditimbali wae dadak lelewa, ndelik-ndelik. Ingkang abdi menika ajri. Sebab mboten sauger tiyang dipun parengaken manding keputren. Mongko kula abdi enggal. Klenta-klentunipun kula dipun dukani Kanjeng. Lho, yen aku dhewe sing nimbali, ra ora ana wong sing dukani ya, Biyung Ban. Ah mboten ngertos. Kula nyuwun priksa nggih, sinten nama panjenengan di sana? Lureng Tamtama enggal? Kula karebet saking Tingkir Kanjeng. Apik asmane ya, Biyung Ban. Inggih. Panjenengan sampun remen dados Lureng Tamtama Demak di sana? Sedya kula menika namung badhe suwita wonten Praja Demak. Nembe kemawon nderek sampun kawisuda dados Lureng Tamtama. Temtu marem raos ing manah kula. Panjenengan remen mriksani kawontenan taman mriki. Asri mboten Taman Keputren Demak mriki. Pemanggih kula sak kelangkung asri. Marem kula sumerep taman ingkang endah mekaten menika Kanjeng. Panjenengan remen sekar menika? Remen sanget. Ingkang panjenengan remeni sekar menapa kemawon di sana? Mesti sekar kedaton. Oh, priye to kok kowe sing mangsuli Biyung Ban? Rak ya Tingkir, kuwi sing mangsuli. Lan apa sekar kedaton ki rak dudu kembang to yo? Kula menika namung blakakaken kemawon tinimbang kedangon. Panjenengan remen mboten kalian sekar kedaton? Sampun mekaten. Kula mangke mindak dipun dukani. Panjenengan remen mirengaken rerepen mboten di sana? Inggih, Sumadewi. Biyung Ban, Kula. mbok saiki kowe rerepen ya? Inggih. Ben kanan taman kene luwih ngresepake. Lan kanggo mahargya wong sing mentas kawisuda dadi Lureng Tamtama ya. Inggih sendika. Geles to kene maju kene. Inggih. Sore-sore neng latara keh kancane. Sae swantenipun. Rame-rame dedulanan sak senenge. Jogetipun sangat luwes. Apa iki saged sampun Pinter sangat. Monggo to lenggahipun abdi maju ngriki. sampun prayoga mriki. Kenes lah bawanipun. Menika abdi kinase sami. Sampun dicetaken anggenipun menika. Nami panjenengan sampun tepi-tepi. Wonten tenggalipun kemawon. Taman Tumenggung Surayuda. Nuwun inggih Gusumayu. Wonten menapa Paman Tumenggung? Rawuh wonten keputren, sajak wonten wigatos Paman. Nggih nyuwun pangapunten sanget Gusuma Ratu. Inggih. Ingkang paman kami purun mlebet wonten Taman Keputren. Mboten dados menapa. Inggih namung kadereng madosi Joko Tingkir Gusuma Ratu. Oh, inggih, Paman. Lho, menika Tingkir suwan wonten taman iki.
Tingkir. Kula Gaweamu kira ora nang taman keputren kene, ha? kula dipun timbali. Dipun timbali. Kula ingkang nimbali, Paman. Paman sampun lajeng dukanipun tingkir inggih. Ya kados pundi malih Kusuma Ratu. Sebab wonten pedamelan ingkang dados kewajibanipun tingkir. Tingkir. Kae ana nonoman sing arep ngebone prajurit. Kok kowe malah enak-enak ana kene. Ayo dirampungke gaweane. Kusumayu. Kula Nuwun pangapunten sanget. Kepeksa tingkir kula suwun. Oh, inggih. Monggo Paman tumenggung. Kepareng nyuwun pamit Kanjeng Ratu. Oh, inggih. Nanging mangke menawi sampun rampung pendamelanipun, nggih. Mangke lajeng sampun kesupen. Langsung wonten taman malih, nggih. Inggih sendika. Ya ayu. Menawi kedenangan Rama dalem ingkang sunuwun mboten sae kedadosanipun. Ayo tingkir, tekat. Entene wong ngopet jare. Enak-enak wae ya. Maju kene Dadung Awuk. Ngriki. Menika pun Dadung Awuk Rekyanapati. Dadung Awuk. Apa bener kowe arep ngleboni prajurit ing Demak? Inggih Gusti Patih, kula pun Dadung Awuk saking dusun Pingit. Mila kula nglebeti dados prajurit, kula rumaos kinacek wonten ing dusun Pingit. Mila sowan kula wonten ngersanipun Kyara Patih, kula sumanggaken. Gede suaramu Dadung Awuk. Ya. Muga-muga tandang grayamu padha karo suaramu. Wani mati kowe Dadung Awuk. Gusti Patih, mboten namung sakit dumuginipun pejah kula lampahi awit kula menika badhe neter kadigdayan kula wonten ing Demak. Bagus kowe Dadung Awuk. Adi, yuda pamenang. Kula Dadung Awuk iki terus arep adepake karo sapa pacoban iki? prayogi dipun cobi kalian Lurahing Tamtama inggal inggih pun Joko Tingkir. Supados netek dhateng pun Dadung Awuk Rekyanapati. Iya. Babak yen karo Joko Tingkir. Nanging nitik tata laire pancen gagah gedhe dhuwur Dadung Awuk. Nanging bab kekuatan ora mung nitik tata lair. Iya. Aku sarujuk yen karo Joko Tingkir. Wih, sajake kae katon ketebang-tebang saka kaduan Joko Tingkir. Inggih Rekyanapati. Ngaturaken tingkir Kama. Iya. Wah, anggen kula madosi mider-mider dumugi pundi-pundi. Kepanggih wonten taman keputren Kama. Sampawan ginem kalian Ratu Tambang. Iya apa Tingkir? Aja kaya ngono. Ngelingono, sira iku prajurit anyar. Lan aja kumawani mlebu nang keputren. Yen kepireng ingkang sinuwun, pidana apa sing kok tampa Tingkir? Inggih. Sawulupat nyuwun pangapunten Gusti. Ingkang abdi dipun timbali dening Dyah Ayu Ratu Kambang. Ha menika tesih nginang menika. Kinang iki dibuat arep nyambut gawe sing glenjing nginang wae. Kepiye to tingkir ki, ha? Tingkir, sira bakal sendu karo si Dadung Awuk. Iki lho, Dadung Awuk saka desa Pingit. Inggih sendika Namung setunggal mengsah kula Gusti. Adi Surayuda, Kula, priye? Apa mung cukup karo Tingkir dhewe? Pak Kinten kula tetep piyambakan kan tingkir, Mas. Waduh, ketanggelan menawi namung tiang setunggal mengsah kula. Sebab tadah kula wonten ing dusun Pingit menika tiang kalih welas sekedhikipun. Kowe nak nang desamu Dadung Awuk, ha? Ayo diwiwiti, aja mung umuk wae. Buktine sing nyata. Mriki, tingkir. Ayo namadane ngalun-alun. inggih. Kinangmu ki dibuang, ha? Aja nglenyi waya tetandingan jare, ha? Nyuwun pangapunten, jengganten ngaten sampun dados kremenan kula. Kremenan kula. Diwiwiti Dadung Awuk. Sumangga kula aturi ngasta dedamel. Ora perlu nganggo gegaman. Ayo diwiwiti. Inggih, monggo kula ladosi. Limpat kowe Dadung Awuk. Nanging yen kowe kuat nampani sadak kinangku iki, pinunjul kowe pancen. Sumangga kula aturi Ngono Dadung. Inggih.
Namun kula sudut mali sadak. Kepriye to Joko Tingkir? Iki nak ning adon-adon, Kamas, ya menika dadung pecah. Joko Tingkir lepat nyumangkaken, Kamas. Tingkir, sira luput. Kumolan sang nganti nganakake pepati. Rekyana Patih. Pun Tingkir lepat Rekyana Patih sumangga. Yen ngono kudu kunjuk ning ngarsane Kang Sinuwun, kudu diadili Joko Tingkir. Ayo suwana ning ngarsane Kang Sinuwun. Ayo Tingkir. Menang kula sarene kuwi kang ngadani tetandingan iki enggal matur ning ngarsane Kang Sinuwun. Ndika pareng munjuk Sinuwun. Iya ya, bilih pun dadung ngawuk lari saking dusun pingit. Tuhune meneman ingkang gagah perkoso. Ya mungguh sanget upami dados prajurit Demak. Emanipun lari wonten nemahi tiwas wonten ing Pacoben tanding kalian Joko Tingkir sini. Eman sanget Sinuwun. Pacoben menika pancenipun namung aben kekiyatan dateng para neneman ingkang badhe ngrebeti prajurit. Iya. Namung Tingkir kladuk kirang dugi. Dadung awak pecah sih. Mongko miturut aturan-aturan ingkang kapacak, para neneman mekaten namung katobi, nanging boten dipun pejahi Sinuwun. Kepareng nambahi atur Sinuwun. Iya. Pecahipun dadung awak mergi saking sadak kinangipun Tingkir menika temtunipun damel cingak lan gemunipun para prajurit Sinuwun. Iya. Langkung-langkung menawi kula kemutan Tingkir badhe pun benkang dadung awak. Anggen kula madosi mider-mider dumugi pundi-pundi. Kepanggih wonten kagungan dalem Taman Keputren Sinuwun. Malah sawepawan ginem kalian ngratik ganten kain putra dalem Kanjeng Ratu Kambang. Ayo sadak kinang menika ingkang dimerjaya dadung awak Sinuwun. Apa tenan kabeh palaporan kang diwujudake nang ngersaku kuwi Tingkir? Kesinggihan Sinuwun. Namun kula dipun timbali dening Kiai. Sanajan ditimbali rak kudu antuk parilah ingkang Sinuwun. Ora kena glocak-glocok menyang Taman Keputren. Wis tau weruh kowe prajurit glocak-glocok menyang Taman Keputren, ha? Yen ngono wis cukup kesalahanmu Tingkir. Sepisan mateni calon prajurit kaping pindhone kumawani mlebu ana Taman Keputren. Oh, Tingkir, lagi pirang dina kowe tak wisuda dadi lureng Tamtama. Kowe wis tumindak gumedhe kumengsun Tingkir, kudu kapatrapan paukuman. Sepisan ingsun pundhut kelunggamu lureng Tamtama. Kaping pindhone ora tak parengake dadi prajurit, kaping telune kowe kudu semingkir saking Demak. Lunga saking Demak kowe Tingkir. Paman panggih lan panggah. Keloro-loro banget atiku paman. Wirang bebarang. Suwitaku wis ditampa. Aku wis kawis suda dadi lureng Tamtama. Nanging banjur ana lelakon kaya ngene paman. Oh. Gus Tingkir. Kula aturi nrimahaken kemawon. Menika naminipun lampanipun tiyang gesang. Kuwi kaya bener sing dadi omongmu nggih. Karang wong urip kuwi lelakone kaya roda grobak. Nek mlaku nggon barang alus ya ngliyah wae. Ning nek nggon bluduk sambat kuwi mesti wong kuwi lelakone wong urip panggih. Bener. Yuh paman sakarone. Mung kowe kang bisa nglipur ati. Paman. Wis ayo ditutukake lakune paman. Monggo Ndara. Lanjut. Yo. Atok-atok dilakrange.
sesatata kowe ngaturake pangabekti wis tak tampa ya. Kejaba aku karo kowe padha lelunggan iki kaya sajak ana tamu kok rame temen to, kaya akeh temen tamune Galuh. Oh, inggih Ki Ageng. Mangga nah. Nggih, mangga. Ayo paman padha maju, Man. Nggih, majeng mawon, Guys. Wonten 3 tamu ingkang sowan Ki Ageng. Wah, ngriki nggih. Bocah tantrik, Nun. Kowe iki ana ngendi to, Wonten iki ana tamu kok ora matur luwih dhisik. Piye, Trik, Wah, wong tamunipun biying-biying sang Begawan. Menika wonten ingkang langkung ajengan. Lah, menika wonten ingkang mlumpat bethek. Wonten ingkang medal wingking nyenanggakaken sang Begawan. Kene lho, wah wis marake konangan wae. Kowe sing metu saka mburi mampir pawon wangone. Ketara pipimu ping celoreng gupak angus ngono kok. Kowe iki liyane mirangke kanca kok ora ana neh. Aku ki rasa gupak angus kowe ra iku kowe srundeng. Srundeng ki apa? Gosong ngerti apa ora? Mangga kesana. Aja nggo aku. Ora ngerti sih. Dipun sekecakaken lenggahipun. Sampun sami paben kemawon. Ngaturaken kasugengan rawuhipun Kisana. Wilujeng Kiai, ngaturaken sedaya kalepatan kula. Awit suwan kula tanpa cecala Kiai. Asma sinten nggih? Kula karebet saking Tingkir, Kiai. Oh, karebet ing Tingkir.
Lajeng kepranipun panjenengan rawuh wonten pondok kula ing Banyu Biru menapa nggih? Badhe Purwita, Kyai. Tiyang badhe Purwita wonten mriki Ki Ageng. Wis krungu aku kok. Nanging kula saged nitik panjenengan nggih. Sajak nembe sungkawa nggih tak inggih to? Inggih, Ki Ageng. Sejatosipun kula tamtama saking Praja Demak. Nanging nembe nandhang Cintraka, Ki Ageng. Tiyang tamtama kok malah badhe Purwita nyantrek wonten mriki nggih sana. Inggih, nembe angsal pidana saking ngersa dalem ingkang sinuwun. Oh, nembe nampi pidana. Inggih, tentu lepat panjenengan nggih. Inggih. Kula mboten selak, Kyai. Kula kalpatan mergi mejahi Dadu Ngawuk, Kyai. Lah, menika pitedah nggih Tingkir. Tiyang menika mboten ngemungaken gagah inggil prakosa. Nanging saking perkawis ingkang sepele kemawon saged pejah lak ngaten to nggih. Ugi satunggiling piwulang dhateng panjenengan. Panjenengan satunggiling tamtama nanging kanthi dolanan barang ingkang sepele kemawon saged kecalan pelenggahan panjenengan lak ngaten to menika. Inggih. Wah niku piwulang sae ingkang panjenengan gatosaken nggih. Inggih Ki Ageng. Kula rasaken lebet ngendikanipun Ki Ageng. Oh, senasatur kula nggih ingkang lebet. Nanging kedadosan menika ingkang gadhahi teges ingkang sae. Wong gagah perkasa kados Dadu Ngawuk namung pejah kenging sadak. Ugi panjenengan kecalan kelenggahan mergi namung dolanan sadak ingkang damel pejahing sesamining gesang. Mila gesang menika kedah ngatos-atos nggih. Barang sepele sok dadi gawe. Inggih nggih. Kula tampi panjenengan. Uger panjenengan setya tuhu dhateng piwulang kula nggih. Sembah nuwun Kyai. Sampun kula anggep cekap lan mumpuni nggih Tingkir. Mila kados nalika wingi sampun kula wedharaken. Dinten menika menawi angger bidal kula kanteni kanca ingkang keng dipun pitados menggahi panjenengan nggih. Inggih. Pramanca, nuwun kula Ki Ageng. Pemanahan. Inggih kula Kendhawi. Inggih kula Ki Ageng. Kowe wis padha rampung lah mu tata-tata apa Nuwun inggih Ki Ageng. Enjing wau kula sampun rembakan kalian Joko Tingkir. Bab lampah kula sedaya dhateng negari Demak Ki Ageng. Malah gethek menapa sampun cumawis Ki Ageng. Nggih Ki Ageng. Kula mben anggen kula ngrakit gethek enggal ngantos kawan dinten. Tiang tetiga menika minangka sederek kula wonten mergi Ki Ageng. Inggih, Ger, inggih. Lan slaminipun kula nderek suwita tiang tetiga menika tansah caket kalian kula Ki Ageng. Ora bab sangu-sangu apa wis ora lali Ki Pendhawi? Inggih nyi, bab sangu dalu muput tansah kula tata lan kula caosaken. Sampun enjing Ki Ageng, kula nyuwun pamit enggal badhe bidal. Inggih, Ger Tingkir. Mugi-mugi menapa ingkang dados sedya panjenengan tumindak kanthi sae lan kesembadan nanging panjenengan kedah muti nggih tumindak ingkang sae lan manah ingkang suci nggih. Ugi dhateng Nyi Ageng. Sakathahing lepat kula nyuwun gunging pangapunten lan matur nuwun Nyi Ageng. Oh inggih nak, mugi-mugi tansah manggih karajan tindak panjenengan ing sak margi-margi nggih nak. Inggih. Ayo Ki. Kakang Pemanan lan Kakang Pendali. Iya piye Di? Wis tumata kabeh kok. Yen wis, ayo saiki enggal-enggal gethek dilakokake Kakang. Taline wis tak uculi.
mburi. Mumpung banyune banter supaya kepenak lakuning getek adi pemanan. Taline getek wis diculki, Penjawi. Wis Kakang Pemanan, kaya ora ana sing kliwatan. Adi pikir, hatiku sesuai ora kepenak. Coba delengen kiwa tengening getek iki. Katon ana watu pating petung apa sebaening watu apa dudu adi tinggi. Wah, watu apa Kakang Pramonco? Kuwi delengen sing ana sak kiwane getek. Wis mangap-mangap, Kakang. Kakang, genahku boyo. Waduh cilaka dhewe dikepung boya ditingkil. Kaya dudu sebaene iki Kakang Pramonco. Kedung srengenge akeh bayane. Coba delengen semono akeh boyo-boyo iku. Aduh. Saya abot meh getek ora bisa mlaku adi tingkil. Waduh, saja digondali lakune getek iki. Priya dipan Penjawi. Waduh, bajul-bajul waduh gondali lakune getek jare adi. Iki yen ora tak tandangi mejanani bajul-bajul iki. Coba ngene. Mengko dhisik. Sopo kowe wani solamu? Mateni prajurit-prajuritku bajul-bajul ing kedung srengenge iki. Kakang Dalursa iki pati menungso iki. Ayo padha tandangi wae. Mula aja nganti wal adi jalu mampang. Tegadeng kono. Wis, kowe jalmu menungso. Kowe aja kumiwan. Gawe rusaking pembarisan bajul-bajul kedung srengenge iki. Iki ana boyo gedene semono bisa tata jalmu. Apa iki ratuning bajul? Iya. Aku Jalursa. Iyo sing dadi ratune bajul-bajul kedung srengenge iki. Sapa aranmu? Kowe wani mateni prajurit andhanku. Oh, dadi pakonmu bajul kang padha nyarusku lakuning getek kang tak tumpahi. Aku karebet saka tingkir. Luput panemu menungso. Kowe sing nyarusiku awit ngerti yo. Yen kedung srengenge iki papan dunungku. Kowe wani nasak kedung srengenge padha karo kowe wis jeleh urip, ha? Oh, dadi iki dangkamu, ngono apa? Iya, yen ngono wenono dalan. Aku arep menyang Demak. Aja kok sarusiku ah. Karebet, ora ana jalmu menungso sing wani ngambak kedung srengenge iki. Kejaba yen kowe kepengin bali tanpa rada. Ora perlu kakean rebuk. Ayo terus dikrubut Kakang Dalursa. Dalursa jalu mampang. Oh, ayo krubuten sawat ya balamu. Ayo tingkir ora gigit. Ayo, Raja. Aku harus kapake tingkir. Waduh. Tingkir, aduh, aku ora bisa ambekan. Mati aku. Bajul kedung srengenge. Ayo, kaya mumpuh katib yang ketokno karo sami. Kowe boyo loro wis ora bisa obah. Tak sabetake watu remuk kuandamu. Wis. Aku percaya yen kowe jalma menungso sing kliwat. Aku karo adikku Curno lakune getekmu bakal tak surung karo wadya balaku. Teluk tenan apa? Iya. Kowe wis ora arep sarusiku tenan. Ora. Yen pancen wis teluk, ayo surungan lakune getekku. Iya. Wis Kakang Jalursa. Ora ana liya. Kejaba awake dhewe mung kudu manut karo si Joko Tingkir. Iya, Di. Malah bajul-bajul kae padha lumpukna lan dawana. Supaya nyurung lakune getek iki, Kang. Ayo bebarengan adi jalu mampang. Ayo konco-konco bajul. Diwangi nyurung getek iki konco. Yo ayo Kakang. Ayo.
Kakang Kakang Pemanahan lan Kakang Penjawi. Reh ning wis wayah wengi ayo padha leren dhisik. Iya, Di. Ngasu ana sak pinggiring kali kene ya. Tapi tak kira negara Demak wis ora adoh meneh. Nata laku sinambi ngaso dhisik, Kakang. Iya, Adi Tingkir. Adi Pemanahan. Iya piye, Kakang? Utawa Penjawi. Iya piye, Kang? Getreke ayo padha dipinggirake dhisik. Ayo Di, pinggirke Di. Oh, tak durunge Wis. Ditaleni dhisik lho. Iya wis tak taleni, Kakang. Ayo saiki padha ngaso ning daratan kuno dhisik, Adi. Ayo Adi Penjawi, dasar awakku ya wis sayah banget. Sinambi mangan sangu saka banyu biru sing maringi nyageng. Ayo Di. Iki dadi lakune menyang Demak sesuk wis ra numpak gethek tadi. Ora. Negara Demak wis tedhak Kakang Penjawi. Wis, saiki padha ngaso. Ngiras pantes bengi iki padha nenuwun ya. Iya. Neges kersaning Kang Murbeng dumadi. Kepriye anggone sesuk bali suwita menyang Praja Demak. Ya, tak ewangi-wangi Di. Wae aku ngliyepake mripat. Iki kaya ana jalma manungsa kanthi ora srobo-srobo. Wis mak jelek ana kene iki. Ya, Nger, karebet. Ya si Joko Tingkir. Sira aja wedi lan aja semelang. Dene tanpa srobo-srobo aku seneng ngarepmu, Nger. Ara, kowe ngerti aku sapa, karebet? Nyuwun pangapunten. Babar pisan kula mboten ngertos. Lajeng sinten panjenenganipun? Kados nembe pisan menika kula abenajeng kalian panjenengan. Iya ya bener. Ya mengerti ya Nger, kerebet. Aku iki sing sudi mastani Ki Ageng Butuh, Nger. Oh, Ki Ageng Butuh. Ki Ageng Butuh. Kados nembe pisan menika kula abenajeng kalian panjenengan Ki Ageng. Kula nyuwun pangapunten ngaturaken kesugengan Ki Ageng. Ya Tingkir, bocah bagus. Lan kowe kabeh bocah tetelu sing padha nandhang prihatin. Nggih, ya. Aku ngerti, Nger, apa kang sira angkat lan kok gayuke aku ngerti, Nger. Kesinggihan Ki Ageng, dalu menika panci kula kalian para kadang tetiga sami prihatos. Amrih lampah kula wangsul dhateng negari Demak manggih widodo. Lan katampi anggen kula badhe suwita malih Ki Ageng. Ya. Aku tansah njangkung kowe Tingkir sebab sediamu ku sedia becik, sedia utama lan sedia mulya. Nanging kabeh gegayamu mau kuwi kudu mawa laku. Mula kowe Nger Tingkir kudu nempuh laku sing utama Tingkir. Matur sembah sewu nuwun Ki Ageng. Panjenenganipun kersa njangkung dhateng panjangka kula. Lajeng kados pundi lampah kula Ki Ageng? Iya. Mengkene Tingkir, sadurunge kowe mlebu ning negara Demak, kowe kudu ngupaya kebon danu kang rusak lan pengpengan. Yen kowe bisa entuk kebon danu kang pengpengan, terus gilingan ngelihat Gunung Prawata. Nah, kebo mau kupinge lebur ana lamah dagan. Nuli ing Kartona, Nger. Ya kuwi dalanmu sing kowe bisa mlebu menyang Demak, bisa tinampa pasuyetanmu dening Sultan Trenggono, Nggih. Badhe kula estokaken dawuhipun sedaya Ki Ageng. Ya, wis ta Tingkir, andhem slamet, muga-muga rantak lakumu ya, Nggih. Tambahing pangestu kula suwun Ki Ageng. Salam kula kaya wis samekta kabeh para prajurit kang padha nderek bedah pikat ana sak ngisering Gunung Prawata Kakang. Nuwun inggih sinuwun. Sedaya prajurit ingkang nderek bedah pikat sampun sumekta ing gedamel. Malah sampun wonten ingkang kasebar wonten sukuning Redi Prawata. Syukur Kakang Patih.
Nanging kok dereng ketingal wonten kewan ingkang saged kagiring wonten ngarsanipun Rama nggih Patih Wonosalam. Kula aturi sabar Kesuma Ratu. Mangke menawi sampun wonten tengara bendi katabu, tentu prajurit ingkang kasebar badhe ngrobyok kewan wonten sak ngajenging panggung mriki Kesuma Ratu. Rama? Iya ya. Menawi pinuju bedah pikat ngaten, kula lajeng kemutan dhateng pun tingkir. Enget mboten Rama? Nalika pun tingkir mbopong sima ingkang ageng wonten ngersanipun Rama, nggih Rama? Iya Nini Ratu Kambang. Aku uga tansah kelingan. Nanging dadekno sumurupmu Nini. Senajan tingkir prajurit kang linuwih, emane wis nerak pernatan negara. Ngegunggungake yen pinunjul ngandelake kasektene nganti gawe pepati lan wani nerak angger-anggering kraton. Ya kuwi wani mlebu ana ing taman keputren kang tanpa antuk palilaku Nini. Nanging nalika semanten kula ingkang nimbali Rama. Kesuma Ratu, menapa ingkang dados dawuhipun ingkang Rama menika kedah panjenengan mangertosi lan dados telajering praja ing Demak. Menapa malih panjenenganipun satunggaling kenya, malah putranipun ingkang sinuwun Kasusilan lan Subasita kedah dados paugereng pribadi panjenengan Kesuma Ratu. Leres Patih Wonosalam. Nanging pun tingkir nalika semanten boten nerak Kasusilan tuwin Subasita. Sebab manjing wonten taman kula ingkang nimbali. Tuwin pepanggihan kula kaliyan pun tingkir inggih namung pepanggihan Patih Wonosalam. Nah, kuwi Nini. Sing ora dadi sarujuning penggalihku. Atase sira kuwi kenya. Kena ngapa nimbali priya manjing ana ing taman? Mongko sira ngerti. Yen tingkir kuwi prajurit anyar sing lagi wae sun wisuda. Yen mungging kaprajan ini kaya kurang prayoga. Kuwi jeneng ngugung marang prajurit anyar. Tundone bisa duwe rasa kumalungkung terus ngedir-dirke. Lah temenan. Bareng didhawuhi nyoba calon prajurit banjur keladuk nganti gawe pepati. Apa kuwi becik iki? Wis to, bab tingkir ora perlu kok eling-elingake meneh ya. Nggih Rama ngestakaken dawuh. Menika senes kewan galak nanging setunggaling maesor Kinopati. Ming kebo wae kok uniung digrobyok nganti kaya ora karu-karuan ramene. Hah? Karo ora mbutuhake kebo. Apa bedak-bedak ning arep golek kebo, Oh nggih. Adi suruh itu kula ming kebo kok digrobyok arep digiring ana ngersani ingkang sinuwun. Aja disuruh itu. Nah nanging sanes mesok kados mesok lho Kakang. Menika gegeris sanget tandangipun. Cobi, menika, cobi. Wah, cobi-cobi kepriye kae kebo kok padha ribut. Aja klera-kleru duwe wong pedesan gawe repot. Lho tentunipun nggih mboten dipun grobyok mekaten. Nanging maesa menika dateng-dateng sampun ngamuk diblak mosak masih mboten katentang. Cobi, menika ketinggal apa? Socelak Mas, socelak lho. Kakang Patih Wonosalam. Kula kewan apa kae sing digrobyok mrene kae? Maesa sinuwun. Loh, sajak ngamuk kae kebo aduh. Weh lah, piye iki cedhake panggungan? Saking pabungan bedah pikat yang boten tentu saged dipun awak dening maesa menika lho. Nyemanggaken, Mas. Ora kena disuwawa bengok ning kebo. Retyonopati, kepiye? Prayogi ingkang sinuwun dipun aturi linggar saking panggungan. Awit maesa ndanu pengamukipun gegirisi sanget. Para prajurit sami kuwalahan Retyonopati. Lah disuruh itu. Lan adi itu pamenang kepriye apa ora kuwaga? Sapa mboten saged? Wah, kepriye kaya ngono ki blayane. Sinuwun, kula aturi linggar saking panggungan sinuwun. Wah, menika muwatosi wonten pengawing maesa sinuwun. Apa ora ana siji-siji
sing bisa nyekel lan mateni Kebo Danu kae, Kakang. Inggih ta Rama, menawi wonten pun tingkir, kula kinten saged dipun cepeng Maesa Danu menika. Monggo Rama, murih wilujeng galing-galinggar saking tanggungan riki Rama. Wis ta kowe iki ora perlu ngelingake bab tingkir. Ayo, ini enggal-enggal saka ing panggungan kene. Ayo Kakang, enggal-enggal. Ing alun-alun Demak Kakang. Nggih. Nanging Cak Sawang bleduk kang saka mburike isih katon. Malah sasuwe so nyedhak alun-alun kene Kakang Patih. Wah, inggih sinuwun. Bleduk ngampak-ampak mboten kantenan menika. Kula kinten ugi para prajurit ingkang kabujung dening Maesa Danu. Aku gumun banget Kakang Patih. Semono akeh prajurit padha salang tunjang ora karuan. Loh, apa meneh? Yudha pamenang utawa Surayudha apa ora kena dindelake Kakang Patih? Wah, sampun mboten kuwagam sinuwun. Wah, menika mboten sanes margi ingkang pancen badhe dipun tindakaken kejawi nabuh tengara ngundangaken dhateng sedaya nem-neman sinten ingkang saged nyepeng tuwin mejahi pengamu ing Maesa Danu saged kawisuda dados urang tamtama sinuwun. Prayoga banget Kakang Patih. Mula enggal tabun tengara lan undang sapa kang bisa nyekel Kebo Danu bakal tak wisuda dadi lureng tamtama. Sendika mangestakaken dawuh. Para nom-nomaning Krajan Demak, ayo sapa kang bisa mrasta pangamuing Kebo Danu bakal kawisuda dadi lureng tamtama. Ayo para nom-noman. Bebaya saya suwe saya cedak. Sapa kang bisa mbengkas bebaya bakal antuk ganjaran dadi lureng tamtama ing Demak. Kula Gusti Rekanopati. Kula pun tingkir badhe nglebeti sayembara menika. Mrasta bebaya ingkang badhe ngrisak praja Demak Rekanopati. Lho, kowe tingkir. Kebenaran banget kowe ana ing kene. Kowe saguh nandingi pengamu ing Kebo Danu. Inggih Rekanopati. Jiwa raga kula pasrahken dhateng negari. Kula minangka tumbaling praja Gusti Rekanopati. Darma bekti kula tansah kula cawisaken. Bagus tenan kowe Joko Tingkir. Ayo tak suwaraken ngasani kesini. Sumangga. Munjuk sinuwun. Iya. Menika pun tingkir sowan badhe nglebeti sayembara mrasta bebaya ingkang nyelaki praja Demak sinuwun. Lho, kowe tingkir lagi saiki ngaton ning Demak. Singgihan sinuwun. Kula tansah nyaketi negari dalem. Mboten sanes mbok pilih negari wonten ribet ingkang abdi badhe tumandang. Jiwa raga kula pasrahken dhateng negari sinuwun. Iya tingkir tak trimo. Dene sira tansah ora nglalekake kewajibanira. Saiki negara sakjroning bebaya. Kae delengen, bleduk ngampak-ampak. Pangumume Kebo Danu kang ora kena digawe enteng. Prajurit padha kewalan. Sira apa wani nandingi tingkir? Sauger kangge karajaning negari sinuwun. Yen pancen sira tetela wani nandhangi pidane Kebo Danu kang wis gawe basa-basa kawula, sira bakal tak angkat dadi lurah tamtama meneh tingkir. Rekanopati, ngaturaken ketiwasan. Maesa Danu sampun mlebet kita Demak Rekanopati. Apa semono kok ora bisa nyekel kebo. Aduh, Gusti Rekanopati ngecapet bisa ngamul pun Maesa nyemanggaken. Wis ora perlu padha bingung. Ora perlu padha bingung. Yen Kebo Danu tekan ing alun-alun kene, sinuwun wis kagungan jago kang bakal ngremake bebaya. Aja padha semelang, Lho, sinten sawangipun Rekanopati? Sinten ingkang badhe saged mbrasna bebaya menika Rekanopati? Delengen wong sing ana mburimu kuwi. Lho, kowe pikir kebenaran banget. Pitaya karo kowe. Pitados sampun Rekanopati saged kabrasna bebaya menika.
Kae pengamuke kebo wis mlebu ning alun-alun Tingkir. Pethono Tingkir. Inggih, sendika. Rama, namung Tingkir ingkang saged mbrasta bebaya negari Demak Rama. Ora nunggu gantalan dina. Kalungguhan Lurah Tamtama bakal tak paringake karo Tingkir. Lan kowe nini Ratu Kambang. Inggih Rama. Uga tak paringake karo Tingkir. Wis tak akan dawuh Rama. Ayo kundura ngedaton ini. Inggih Rama.